Mbak Lili favorit masake mesti santen-santenan. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Mbak iki mesti sering banget mengikuti konten-kontenku, makanya nganti hafal banget nek aku ki seringnya masak sing nganggo sayur santen-santenan. Ya jane iki utuh favoritku ya Mbak, tapi mergo aku ki isih sak omah karo wong tuwa, dadi aku ki ya mengikuti selerane wong tuaku to Mbak. Bapakku ki nek maem ora nganggo sayur santen, jarine ki ora wareg. Aku sebagai wong enom mekalah toh yo, daripada bapakku maem iki yo ora wareg, lah nek aku mono nek jeleh nganggo sayur santen kan gampang. Kari nyambel ngono wae wis dadi. Lah koyo saiki aku ki wis masake ping pindho, mau esuk ki yo wis nyayur santen. Kok aku wingi ki wis nggodhog-godhong pohong tapi urung tak masak. Direncanane aku ki meh gawe bakwan saka godhong pohong. Terus jodoh niki sambel, jane iki aku pengene gawe sambel pete meneh sing koyo wingi, tapi mergo petene iki yo ora akeh. Dadi iki mau ki yo ana turahan ikan laut tak suwir-suwir, mergane ikan iki yo gur sithik. Pokoke nek wis gawe sambel koyo ngene iki, arep gur lawuhe iki sambel, tetep wae ngentekne sego. Lek iki sambelku wis mateng, rasane wis enak banget, langsung wae ki arep tak entas, mergane yo lanjut aku meh goreng bakwan godhong pohong. Hayo sapa sing urung ngerti godhong pohong ki kena digawe bakwan. Aku ki pertama kali maem godhong pohong goreng ki pas dimasakne mbakku, pas mbakku ki lagi anyar-anyare dadi bojone masku. Terus mbakku iki ki wis meninggal urung suwe wae, lagi ana 7 dina. Tapi rasane iki aku ki koyo ora percaya, aku ki koyo isih krungu suarane nek pas lagi ngobrol karo aku. Iki aku mung iso ndongakne muga-muga mbakku diparingi papan sing kepenak, diampuni segala dosa-dosane. Amin ya Allah. Lanjut iki aku langsung wae maem ya. Yakin iki bakwane godhong sepe enak banget, renyah.